Dereng. Alhamdulillah masih single. Single. Iya. Ngene iki suwe. Jangan meniti karir itu jangan dikotori dengan hal-hal yang negatif. Betul. Yang penting itu karir di nggih ngoten Leres. Karir itu bisa dikejar, tapi kalau itu bukan jodoh kamu, kamu tidak akan menemukan sesuatu hal yang sukses untuk dalam berkarir kami. Aku mbiyen ki rabi karo bojoku, ki aku padha ora duwe apa-apa. Begitu wis rabi dadi dagelan. Oh. Dan alhamdulillah bisa menghidupi keluarga saya. Masya Allah, iya. Jadi aja wedi, mulai terus karirmu, wah aku lek urung sukses sih, urung rabi. Salah. Sama tidak tahu bahwasanya suatu saat kan bergandengan dengan ini karirmu akan lebih melonjak tinggi kan tak paham. Terus sisi perekonomian beda mas. Nah, sampai nek si ijen bayaran terus jur sekolah akhirnya apa? Pemikirannya beda. Duit terus ge hura-hura. Bingung sami. Nek duwe bojo, duitmu umpama bar bengi iki mayang lung langsung bojo. Biru petutuk wong wedok. Nggih, bojone kluthuk niku senajan to ora dikaya karo kluthuk. Tapi bojone pun pinter golek duit dhewe. Sakniki pinter golek duit. Apa Mas nyambut gawe ini? Kok iso pinter golek duit? Sakniki pun buka toko, Mas. Alhamdulillah. Toko napa? Ya tokone wong-wong. Lho, kok tokone wong-wong iki to? Barang. Toko bangunan apa ngono Ya bangunan, ya toko emas, ya toko racang. Pun buka toko kan iki. Enek setane akeh lho to. Iya, wis akeh banget. Iki bukake jam piro? Jam 2 bengi. Oke, buka apa kuwi lho? Lah buka toko ya budek jane iki. Lho, dasare iki lho kuncine apa paitane? Kunci Inggris. Wong ngutil ta kuwi. Maling to. Nek ngerti toko tutup lo dibuka lo bojoku sek nyemolong apa. Ayo Mas. Tutup bangka tutup rupa Bojoku mbiyen yo ayu ini. Bah. Tenang. Ini zaman perawan iki. Sumpah, sumpah ngene iki. apa iya? Bareng sakimu ya. Iya mbok geni lensa ngene iki. Oh, lensa nek trimo coklat ae nggo apa? Bojo ki tak tukang lensa ki putih. Turuno begitu melek. Lah kok malah kaya anak kuntilanak. Among ati pawi. Bojoku biyen ngene iki sumpah. Iya. Bojomu ngopo? Saiki awake malah kaya telo duwo. Biyen iki cilik sumpah mbok picek kok. Awake kaya telo duwo. Biyen iki rapi ora awake sak meneh iki lho. Allah, bareng saiki mu anak loro ya. Piye? Turu miring ngene ya. Wetenge wis nglebreh. Kok beledek. Lah kaya brongsengan tewelno. Wingi malah mleking Jogja kali kula Mas Akbar. Ditukokke daster murah-murahan rega 20.000 niki. Terus? Lah kok bojone niki lak gedhi Mas. Gedhi. Dastere dienggo nika. Kaine tipis. Wis ora gawe daleman. Delalah isuk niku srengenge kok wetan Mas. Lah kok nyentrong bojone niki. Terus pas nyegat etek. Kula tangi turu. Loh, kae gawe apa kae aku ngono? Kok nerawang-nerawang aku ngono. Lah etek iki wis entek nek dagangan kok sik enek tewele aku ngono. Tewel dasmu. Bojoku ki ape ngolak nggo nangka. Mriku. Coba Dok teruske Dok. Sampean Dok, coba. Sayu. Sekolah apa? Alhamdulillah sudah lulus. Isi. Iya. Alhamdulillah. Anakmu gini ya diangkat dadi pegawai toh? Oke. Masya Allah. Dinas saiki jare kru-kru pendaftaran mlebu wingi. Alhamdulillah ning saya ning Kapolsek Kudanau. Masya Allah. Polsek Kudanau. Polsek Kudanau. Loh, anggotane Pak Kapolsek berarti? Iya. Dinas ning kono? Ya. Lho. Nyopet kecekel ning nyopet kecekel. Tak kira nek polisi. Sama iki nyapa kok susu berarti. Nyopet. Sane langsung aku tas ketir-ketir kok. Suaramu cahayu cobi. Ya. Ya. Hati. Mbah Lurah. Ngene. Saya wong kegiatan desa yo akeh kok iso. Saya Saya apa ngene mikir. Anggerane oke ngono ya. Mas Lutut sing dipun arani lurah kuwi ana sing
ngarani ngelu ning sirah. Ana sing ngarani telu sing diarah, kesejahteraan, kemakmuran dan kesehatan sing kudu dicakup. Tapi insyaallah Mbak Karoto tuh ikhlas. Nah kene Beliau itu ikhlas bersih desa untuk memberi suatu hiburan untuk menghibur warga masyarakat. Nang ngono. Sehat selalu Mbak Karoto. Alhamdulillah. Sehat selalu. Pak aku ngatek ngumun Mbak Karoto iki awake dhewe iki pira-pira ora tau dinyang. Alhamdulillah, kyayine iki blobo kok. Pira Mas Jo, sakmenen ngenyange ora Mas. Belas alhamdulillah. Belas ya Mas ya. Ngenyange mboten tapi cawi elek kenyang ndiri rawuh. Ayo cari iki. Anu Mas. Cari ya. Kuwi pancen kabeh kuwi cari kuwi berkoordinasi karo bandara. Bandara halah kuwi. Bandara cengelmu. Yo. Ambung iki aku iso bleset kok kono. Amung. Kowe iki sasah nyekel sinden. Ayo. Aku ora nyekel. Kowe iki inisiatif piye ben sinden kuwi iso lenah leh bawa. Sampeyan dadi kursi. Kursi no. Ngono. Kursi. Ben fokus nek nembang gowo iki lho. Dek, sampeyan sini, Dek. Nggih, siap. Coba nami sinten? Kula Yovika. Dek Yovika. Nggih. Ini lenggah ning kursi. Oh, niki. Nggih. Oh ya. Berarti ben Coba karo bawa ndok. Kamu Lega. hati Ya tulun-tulun ngono ndok. kami. Nah. Ya. apa lho? Bokongmu anget bar ngendok iki kowe. Kowe iki kok ngurusi silite wit. Hey! Ngene iki piye ngene Mas? Piye iso bleset? Iki Dujo iki ada undang-undang. Sopo sing ngomong saru potong 500. Oh, potong kene iki dipotong. Potong 500. Lek ngomong yo undang-undang jenenge ketrucut kok. enggak oleh. Dujo itu harus kontrol terhadap apa yang kita sampaikan. Nggih. Ngomong saru potong 500. Potong 500. Ibu ngomong apa? Ngomong apa? Gak aku ngomongin nek melih 1000 aku. Gak. Aku dhewe kok potong 500 e. Pokoknya saru potong 500. Oke, Oh, ya wis. Aku wis kadung kalah siji, Mas. Ya kalah siji ora apa, Mas. Iki internku karo Mas. Ya, heeh. Konsisten kok. Oke no. Ngono. Niki lenggah malih. Lega, Dok. Duduk. Kowe aja mancing kata-kata sing ora bener. Aku wis kena 500 iki. Ayo. Rasane piye, Dok? Ya, nembang. Aduh, kursine kuwi enak pere gitu ya Mas. Diajeng Nggih, kamu. kaya-kaya kadudut penggalihku yen mirengke swaramu. Nggih. Nanging kurang prayoga yen lenggahmu ki kurang dhuwur. Oh, nggih. Ayo ning luwih gagah, luwih apik lan wasis. Iki kursine didhuwurke. Didurke. Carane. Apa niki? Asik rono. Nggih. Sliramu rono dhisik. Carane ndhuwurke simpel. Napa Ora perlu pripun? dadak gawe reno. Iki ana otomatis e. Angger iki mbok dudul mumbul iki. Tul. Oh, nggih. Mbok dudul mumbul. nggih. Dhuwur ta? Ah, mbane iki sulung. Sat. Oh iya. Ayo kene Kok tak lenggah. nyobi nggih? Jajal. Kursi jalan-jalan lho. Izin Mas Akbar. Napa? Izin. Kowe sing dudul awakmu. Nggih. Kuwi ora dhuwur. Lah terus. Modot. Wes. Modot lho. Modote asumsine mergo di Belum tentu. Gulu ki ya modot. Oh iya. Ya. Gimana kayak dendam pribadi cowok-cowokan to ki? Ora saru. Ya. Ora saru. Kowe aja lali. Wae 500. Ah, golek bubukane angel. Iso. Kono Dok, dodolan dulu, Dok. Didul. Aja. Oh ngene. Pripun? Ngene sik. Amen ora ambruk. Kene. Lah iki kena iki apik. Rene Dok, rene. Rada rene. Nah, iki nek ora dingenekke lak ora penak. Nah. Wis lenggah kok. Nah. Sik. Itu. Yo ora ndokku. Loh, muni dong iki. Foto. Wes, kowe muni ndokku. 500.
Wong konsisten. Sportif. Gue nek muni loro lho tekku ngono ra apa. Lah langsung ndoku iki. Mangatus wis ora enek iki. Pas wi satu sama kuwi. Sportif. Ngono. Ora oleh. Doku masa kali 500. Ora iso. Sportif kok. Ayo yo. Oh piye? Niki boten lenggah malih. Wah. Marahi kene tabel. Perkara iso kek salah. Aku iku. Lah kuwi nekoke ndokmu lho. Ngerokne kok kuwi. Doku. Loh, potong lagi. Ya ya. Mbok. Masa mbok potong? Oh, Allah. Nanti kan bayar. Luput pisan. Ojo anu, cedak-cedak mambu. Piye mambu ora? Mambu. Kowe iki lho, kaya sik kober-kober men ngambu. Masa yo mambu tenan. Pas ya. Malah mbok abake rene kok. Kena waduh. Kena pisan. Yen gampang luwe gampang nek mung guyu kok mesem tanpa ketok untungmu apa to nduk mesem ki ngono enak Nggih. tapi ketok apa wajamu ketok untung lah ngepenak ketok amane bojomu nek guyu ya ketok untune ya Kare Gusti tok. Selak iki. yen nangel itu Yen angel Durke ha iya bisa ha iya iya Mas Akbar Kasih. Bane, wong wis penak sih. Bane. Ayo sih, dok. Masuk tuh. Gegelil. Oh, kono yo padha wae. Mata terang hidungmu wis. Ayo, jenak bar, jajal. Piye, jajal. Enak. Ayo, raimu wedok gede. Roane ngono. Nyek, guyu-guyu gede. Napa? Nyek kowe. Gak tau entuk judul gawanane cebol terus ini lho. Lah angkung Iya, apa-apa. Wah, apane kok iso wewer-wewer lho. Sing ngarep kuwi lho. Oh iya. Lah, Jare kono. sampeyan sih. Langkung. Sakwise aku kegandengan marang sliramu, Inggris. paribasane ki gapura iki, Nduk.
Napa Kang Gabro Mas? Balai Desa iki biasane ana tulisane selamat datang. Nggih. Ning insyaallah aku ora bakal ngomong selamat tinggal, mergo aku akan selamat datang di dalam hati kamu. Oh ya Allah Mas Kludu. Apa yang ngendok ya kowe ngono ya? Apa kok ngendok toh? Tan Ayo, ya. Tan. Ya. Tan nati numbas Numbas apa? harata Jumbuh karo kahanan bengi iki ya ndek sing lintang-lintang tansah Madani. madani tresnamu lan tresnaku Nggih. saya tresnane warga masyarakat ana ing Kaliboto. Kaliboto. Nggih. Lintang sing nggawa asmara. Hmm. Pas yo. Yuk, tatekne Mas. Yo. No.